Kula Jaya Kusuma saking Petapan Sukma Ilang. Tujuane sampean? Kula nggih badhe tumuju wonten ing kutha Raja Majapahit. Kalesan. Nggih, kawrusan panjenengan wonten ing papan punika. Oh, ming eneng syarat-syaranane. Sampeyan kan wong lanang. Kan yo, gawane apa to, Bu? Sekar. Ah, papan dununge Majapahit kan yo ora ngerti. Kula mboten mangertos. Ngene wae. Yen to gelem tak bareng bareng-bareng ning Ening Majapahit. Kembang kuwi kok aku. Monggo to kono bapak iki sampeyan. Ana yo kaya dijawe. Jejuluk Sekar Pancuan. Yen to muncrat saking ageman kula. Iki Pak. Anu kok kok raja matane sampean dhewe dalane Majapahit. Dipun menika dinten becik panjenengan wonten ing papan punika. Bener. Kula pasrahaken dumateng panjenengan Sekar Pancuan. Topo. Nang tak bayar. Kaya turu kene. Kandhani lek ngantuk ki ora usah budal. Mau ngomongi jane turu hotel, Turu hotel. Iso turu ning lemah. Wah, mak lho. Kuwi pusaka kok mancep ana ing ndure dodone. Dolane mereka. Dolanan apa iki? Kok dene pasan lho. Loh, Yo Wis diondani. kok yo ono ludira. Pusakane tumpang ana ing batu. Loh, sapa dadi patine iki? Aja mbok golek iki maringe. Sing penting ki penjarane dhewe kudu. Lho penjara wis mati kok. Lah iya mbok golek maringe lah piye? Aku ki wis rumangsa lho nek penjarane dhewe iki budal dinane ora ate bakal koyo ngene. Hah? Piye, Bang?
mau ngono tak sengaja bakal enek pawongan sing bakal ngundhut cangkok iki mau. Lho, kira-kira sapa? Aku ngerti, mayune parane rono. Ayo, ayo, ayo. Aku sing teko di. Pripun Ayo wis kinasi ilang to. Wah, kinasi ilang. Ya mau jan. Iki Ki Jangkok Wijaya Mulya. Iki kembangi. Yo, lagi Iki. Ya asli napa mboten? Ayo asli to. Nah terus goyang. Ayo pas telu Ya iya ra. Ananging siramu kan arepe rabi karo aku. Yo piye? Kudune lah macak sing ganteng. Cukup dhisik. Aduh sama serumiye sing wancane. Nggih tasik kapan? Ayo kuwi rasa Boten kula rantos wonten ing Praja Majapahit yen sih. ngono di aku arep bali yo arep patuh jaman. Pipi sing dadi sejen ngono jutane kembang kanca.
Kanjeng Sriramu sapa wong bagus? Aku Jaya Kusuma. Lho Kang Mbok. Lajeng lara-laripun kados pundi panjenengan saged wonten ing papan ngriki wong bagus? Ing ngarep slirane ngagem cangkok Wijaya Mulya kelawan Sekar Pancawarta. Nggih, lajeng. Terus mok sawiji aku Nggih, leres. kembang Sekar Pancawarta lan cangkok Wijaya Mulya kuwi wis nyawiji marang jiwa lan ragaku. Senajan aku mati kaping 3 yen to cangkok Wijaya Mulya lawan Sekar Pancawarta disawijikake bakal kesane Dewi Sundarawati. Kados ngoten Kang Mbok. Gonku ketemu sepisan wis duweni rasa tresna marang sliramu. Nyatanipun ing ngajeng kula nggih sampun gandrung-gandrung dumateng panjenengan lho Kang Mas. Slirane tresna kalawan aku. Ya sesangka aku Raden Sundarawati. Lah sing tak gandrung-gandrungi ya iki lho Kang Mbok. Kang Mas Jaya Kusuma. Lah kae sapa kae? Kang Mas delokne kaya anuman ya jare ya. Bapak, prajurit ini lho. Dari siji. Ngawur. Mas Aryo Blumbang rene. Ampun ngaten Kang Mas mangke brabak malih lho. Kula nggih boten mangertosi tawanan saben Kosok sampean ora ngerti lek. boten. Iki duwi lho. Hah? Duwi. Aryo Blumbang. Ah, Kowe kepiye ora mangerteni ana bocah lumebu ana ing taman sari kene? ya kula boten mangertosi wau nindakaken bab perangan wau. Terus Dadosi kula boten mangertosi wonten pawongan lumebet wonten ing mriki. Ali kuwi nggih Blumbang niku sing engken mlebet. kowe sing kongkon Lho, mlebu. boten kula Kowe boten kowe Rin. Iki lho. Rin. Kowe paling Rin. Hah? Sik. Ing sakmangko ing ing kang pamit kelawan rumah kowe. Ya, ya, aja nganti diwenehke sapa-sapa. Nggih. Tenan lho ya. Nggih. Sundarawati. Sapa? Mereka ingkang kula gandrung-gandrung lho Kang Mas Jaya Kusuma. Jaya Kusuma. Sapa ngendi? Saking Pertapan Sukmawilang. Iki to. Tenan. Ya jen. Jaya Kusuma tibakno kaya batu semprul ya. Lagi kali panjenengan nggih bagus Kang Mas Jaya Kusuma to. Ya sama malah ngendikan kados ngaten niku lha panjenengan kalih niku nggih kathah mriku to baguse Kang Mas. Halo Kang Mbok. Mulai opo kowe isih bagusan pun kakang. Ya wis, Jaya Kusuma tresna kelawan tresna kula Sundarawati. Yen ngono ayo ndak gaupake ana ing diraning iki.